Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari ini di MTV Kulon Progo kerja bareng dengan relawan IBGL Info Berita Ngalur Lendah mengadakan kegiatan gotong royong di salah satu warga Jatirejo karena rumahnya mengalami kerusakan setelah beberapa hari diguyur hujan. Iya, di pagi hari ini dari IBGL dipimpin oleh Bapak Aris Setiawan dan untuk ibu-ibu dipimpin oleh Mbak Murtini. Untuk kerusakan rumah ini sebenarnya bukan rumah utama, ini di bagian belakang rumah, tepatnya pada dapur. Mari kita ikuti kegiatan relawan Info Berita Ngalur Lendah. Dari Dusun Jimatan Lor, Jatirejo, Lendah, Kulon Progo, Manto melaporkan untuk Info Berita Ngalur Lendah dan DMTV Kulon Progo. Masaku paling arep nepati janji, tak jaluk kowe ra ngapusi. Lungaku wingi amung golek rejeki, tak buktike kowe aja mbeto ati. Wes seprene suwene aku lunga ninggal kowe, atoh paran yo mung tinggo kowe. Aku lilo ato omah ato wong tuwa, demi kowe ben supaya tetep mulya. Tresnoku ra bakal ilang senajan atoh paranku, setiaku karo kowe tekan matiku. Aku ora ngilang nanging merko kahanan, aku ora ngapusi bakal tak
mikir masa depan karo golek modal tinggo sesuk rapi duduk di pelaminan muga Gusti ngijabahi aku kowe dadi siji bakal urip bebrayan ojo wedi kelangan aku ning sandingmu ngancani uripmu mergaya mung kowe sing gawe seneng atiku wis seprene suwene aku lunga ninggal kowe adoh